Ingkang nomor kalih ajeng dipun sampaikan dening panjenenganipun Profesor Dr. Kiai Haji Muhdor, pengasuh Pondok Pesantren Luhur Malang, sekaligus doanipun. Pilih anggenipun kula selaku pembagi acara wonten sing boten nyeceki teng manahipun panjenengan sedanten, kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Hadratus Syekh Kiai Haji Muhdar, wekdal kawula sumanggaaken. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wabihi nasta'in, amma ba'd. Para rawuh, para alim ulama, para hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, khususipun warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati, warga NU. Warga napa, Bu? Warga NU. Para warga NU ingkang mulya, boten supe bapak-bapak para penjabat ingkang kula hormati, baik sipil maupun militer. Pertama-tama saya lahirkan syukur alhamdulillah bilih dinten menika warga NU dalam rangka menyambut lahiripun Kanjeng Nabi, junjungan besar sanjungan alam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngawontenaken pengajian sing dirembuk perkawis ingkang aji, inggih punika lahiripun junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita peringati niki nggak ada ciri-ciri cas. Ngerti ciri-ciri cas? Ciri-ciri khos. Andai kata kiai ini ngoten, kiai khos. Niki mboten, ciri-ciri cas. Napa ciri-cirine cas niku? Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi lahir niku mboten disambut Pak Mudin, mboten. Disambut malaikat, disambut tahlil. Wadajjatil malaikatu tahlila wa tamjida wa istighfara. Niku malaikat, gemuruh malaikat sami tahlil, sami membaca istighfar menyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi. Dados zaman lahir Kanjeng Nabi niku enten tahlil miber-miber, jamiyah tahlil malaikat nyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi. Niku ciri khas Kanjeng Nabi lahir wonten alam pramudita menika. Ciri khas malih, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Kanjeng Nabi lahir ngoer-ngoer niku sujud, lajeng ndangak donga dhateng Sang Hyang Murbeng Buana. Lahir ngoer-ngoer napa, Bu? Jud niku Kanjeng Nabi. Nek kita mboten lahir nguwer-nguwer, nek melumah nggih melumah terus, nek mengkurep mengkures terus, nek jengking ya jengking terus. Kanjeng Nabi mboten, lahir sajidan syakiron hamidan, donga dhateng Allah. Sujud Kanjeng Nabi. Gak ada ciri-ciri cas. Ah, pramila kiyambake nggak ada titel cas. Imamul Anbiya wal Mursalin, rajane para nabi lan rajane para rasul. Nggak ada rajanya nabi dan rajanya rasul itu kecuali nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek raja panjenengan niku sinten? Ulama. Pramila jenenge Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama niku wernane telu. Enten Nahdlatul Ulama, enten Nahdlatal Ulama, Nahdlatil Ulama enten. Lho nggih. Nahdlatul Ulama niku saged diwaca Nahdlatul Ulama. Nggih ta? Angsal diwaca Nahdlatil Ulama. Angsal apa mboten? Angsal. Angsal diwaca Nahdlatal Ulama. Mboten angsal diwaca Nahdlatul Ulama, mboten angsal. Mboten angsal Nahdlatul Bu Tal tul til. Tal tul til tul til tal. Pun apa Bu? Apa? Apa? Niku Nahdlatul Ulama. Senajan nok desa iku gak ana ulamae, mok musdin tok. Desa gak ana ulamae, mok mudin tok. Ana perkumpulan ulama. Aneh napa mboten? Aneh bin ajaib. Nok desa gak ana ulamae, mok ana mudine arang-arang sembayang. Kok ana organisasi jenenge Nahdlatul Ulama iku cocok atau gak? Cocok. Sebab artine dudu gerakan ulama, tapi gerakan wong-wong sing seneng mbek ulama. Gerakan wong-wong sing seneng mbek ulama. Ulama disenengi. Ah, nek ngono ngene wae. Ya wong kita niku Lailatul Istima, thariqat istighosah. Ditingkatno meneh Nahdlatul Auliya. Senajan nek desa kono gak ana waline. Oleh apa mboten? Oleh gerakan para pecinta wali, ziarah wali songo. Nek sampean ziarah wali songo gak duwe dhuwit, cukup ten Malang. Dan pondok kula niku kula tulisi di sini dimakamkan tanah wali songo. Lho nggih. Ten pondok kula niku kula tanami di sini ditanamkan, disemayamkan tanah wali songo. Sampeyan nak mboten sumratan wali songo? Sumrap apa mboten? Sing sumrap pak kuburane. Tanah wali songo mboten sumrap. Nek pengen sumrap ten pondok pesantren luhur. Gak ana pondoke, pesantren luhur. Pondok iku jenenge apa? Sono Gorgonya, Van Piper, Van der Plas. Nek jenengi pesantren iku pondok, ponpes. Ponpes. Nek gak pon ya kempes. Pesantren tok mawon. Dan itu putusan alim ulama tahun 1939 di Solo. Supaya pondok-pondok itu, pesantren itu cukup diberi nama pesantren, ndak usah ponpes. Zaman rame-ramene Golkar iku dijenengi Ponpes. Jere Seno Gorgonya Van Piper van der Plas, saya datang ke Indonesia banyak rompok kecil-kecil, kamarnya gombrek, apa itu, kemudian jendelanya kecil, antara kamar dan kamar itu ada batu untuk meloncat santri-santri, itu namanya pondok. Pramila kula elingaken mriki, nek duwe pondok diganti mawon pesantren, pesantren Al-Falah. Ini reformasi nih pesantren. Ini juga saya anjurkan kepada pemerintah dan saya beri datanya pemerintah. Jadi pemerintah wis kadung ponpes. Saya beri datanya. Kok sampai pondok mau di wali. Sampai mboten sumrap. Saya mengambil tanah walinya Sunan, Wali Sunan Ampel. Di mana itu? Tidak di kuburannya, di asli rumahnya. Mana rumahnya? Nek panjenengan badhe mlebet nika enten pendopo nika. Bar bayar duit nika terus mlebet malih kan enten gapura. Tengenipun enten kuburan Ki Ambak nika. Nggih. Terus ditanami mayit nika, mboten mayit niku. Untuk menghilangkan jejak bahwa di situ tuh banyak peninggalan-peninggalan Sunan Ampel. Nah, niku kula duduk, kula jipik, kula beto ten Malang. Terus Sunan Giri ten pundi? Sumrap men tanah Sunan Giri. Tak kuburane sing sumrap niku kuburane tanah Sekoja. Mboten tanah Sunan Giri. Tanah Sunan Giri niku ten Gunung Sekar Kedaton. Nek sampean ziarah Sunan Giri mampir ngene kok. Ngene Sidomukti menjerut munggah. Niku tahun 72 kula temukan dalam riset selama 3 tahun niku nemokake kampus Sunan Giri. Dari kampus itu Islam disiarkan. Dari kampus itu Pak Sana Sunan Giri menyusun santri, cantrik-cantrik dikirim ke pelbagai daerah. Dari kampus itu Sunan Giri perang dengan Raja Majapahit Mojokerto. Kalah wong Mojokerto. Wong Mojokerto mbah sampean niku kalah ambek Sunan Giri. Asale Buddha loyo-loyo. Mojokerto niki. Kena apa kok saiki Islam? Mergo bapake Islam. Upama bapake agama Dharma gandul, anake ya dandule Dharma. Lah, kena apa bapake kok Islam? Sebab mbahe Islam. Upama mbahe iku agama Padang Peteng, akeh-akeh anake ya agama Padang Peteng. Apa sebabnya mbahe iku agama Islam? Sinten sing sumerap? Mergo buyute agama Islam. Upama buyute agama biar pet. Ya, mbah sampean ya biar pet. Longko sing dadi Islam ini longko. Ya. Mengapa buyutnya kok agama Islam? Karena mbahnya buyut itu ditaklukkan oleh siapa? Wali Songo. Caranya menaklukkan apa? Dengan bedil? Tidak, dengan akhlak karimah. Bu'istu li utammima makarimal akhlak. Gak ditaklukno mbek bedil, mbek dhuwit, gak, mbek akhlak karimah. Kalah wong Mojokerto iki turunan Brawijaya dadi Islam kabeh. Malah Raden Wijaya, Brawijaya yang kelima, pada waktu disambangi Sunan Ampel, sebab bibitnya dikawin oleh Raja Brawijaya yang kelima, rojone gawok, "Cung, kowe iku agama apa kok selalu mengulumkan senyum, wajahmu berseri-seri, lirikanmu menarik, andap asor? Apa agamamu? Aku Kepencut mbek agama mau iku apa agamamu? Kok apik tenan nyepuro, ya. Sabar. Gak cerongohan. Ya. Nek omong ya enak. Ya. Dipraktekno Kanjeng Nabi. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib. Kanjeng Nabi kalau disakiti itu memaafkan, wala yu'aqib, dan tidak membalas. Itu dipakai. Oh, disenggol tok disuduk nang Indonesia itu ya. Senggol tok disuduk. Mengapa kamu membunuh orang itu? Iya, Pak, saya disenggol. Ya. In khusima yasmut wala yujawib. Kanjeng Nabi niku nek dipisoi, ya, totok kerot no. Kanjeng Nabi upama dipisoi totok kerot Nabi. Ya. In khusima yasmut, meneng, wala yujawib, tidak jawab, tidak balas. Nah, kowe dipisoi buathukmu wis pekno apa? Gaman pedang samurai, tugel-tugel. Tentara Jawa ngoten in Indonesia nggih. Boten Kanjeng Nabi. Lah, Wali Songo ya ngono iku mau. Wali Songo ya'fu anil dzanbi idza kana fi haqqi, dilakoni Kanjeng Nabi ku. Wali Songo yo ya'fu ya kaya Kanjeng Nabi. Idza dhuyi'a haquhu, ya'fu anil dzanbi idza dhuyi'a haquhu. Nek diganggu hak miliknya, Kanjeng Nabi ndak apa-apa. Tapi kalau diganggu agamanya, itu yang apa-apa. Ya'fu anid dzanbi idza kana fi haqqi wa idza dhuyi'a haqqullah lam yakum ahadun li ghadabi. Tapi kalau agamanya diganggu, tidak ada seorang pun yang berani menghadapi Kanjeng Nabi. Itu dilakoni kabeh mbek Wali Songo. Innallaha ma'as sabirin. Pangeran itu beserta orang sabar, sabar subur, gak sabar masuk kubur. Iki sek jam 7 kok, Bu. Muncul 5 jam. Jam 7 muncul 5 jam. Apa agamamu? Raden Rahmat. Agama saya ini Islam. Ditunjukkan lam yalid walam yulad. Ya. Kulhu kulhu kul huwallahu ahad, kulhu kulhu lam yalid walam yulad. Kayak manuk nih, nek isuk kulhu kulhu terus dibalas nek manuk liya lam yalid walam yulad, lam yalid walam yulad. Pangeranku lam yalid walam yulad, ora nganakno lan ora dianakno, diterangno kabeh. Ambek idza da'awul miskinu ajaba, nek diundang wong miskin diparani. Nek saiki mboten, nek gak diundang wong sugih, wong miskin paling-paling berkate ketan. Wong sugih kan nganggo apa berkat iwak pitik, senajan flu pitik teko. Agamamu apa, Raden Rahmat? Agama saya itu agama Islam. Wis nek ngono, nek aku mlebu keliru apa Raden Rahmat, sebab aku ini raja. Diseneni mbek rakyatku sing gak setuju. Saiki ngene wae, kowe tak kei tanah hadiah Ngampel Dento, sebarno agama Islam nok kono. Jaken punggawa-punggawa kene, bentara dalam, bentara luar, dayang-dayang, biti-biti, gawa ning kabeh rono. Karena apa? Karena Raden Wijaya tertarik dengan akhlaknya. Ya, itu sebabnya gak bolak balik dor-doran, jor-joran, dor-doran, jor-joran, ora mergo program iki gak karo-karuan. Kena apa? Ya. Biyen iku akeh madrasah NU. Akeh sanawiyah NU. Akeh SMP NU. Aku ngedekno SMP dan PGA NU nok Babat. Terus ngedekno PGA atas dan pertama NU nok Lamongan. Sanawiyah nok Langitan NU. Barang tahun 70 wedi Golkar berubah, PGA Lamongan mau tak tonton PGA pembangunan, wedi Golkar. Nggih to nggih? Sak Malange udah ngaku NU, tapi sekolahnya udah dirubah. Aku dek biyen ngedekno SMP NU nok Malang, dirubah SMP Salahuddin. SMA dirubah SMA Salahuddin. Sanawiyah Wahid NU dirubah Sanawiyah Diponegoro ya. Nah, Universitas Nahdlatul Ulama yang pertama berdiri di Malang, belum ada Brawijaya, belum ada Unmu, berubah menjadi Uncuri. Uncuri berubah menjadi Unisma. Itu yang harus dibahas. Mana tanah NU yang ada di Tulungagung? Mana tanah NU yang ada di Mojokerto? Ya, mana tanah NU yang ada di Malang 6 hektar di Kapling? Itu yang harus dibahas. Gap, tapi gap karena jabatan. Gap tapi karena jabatan itu lam yak tuk gak gak tuk, lam yak cok gak cocok. Lah, sing gak berubah itu sekolahan saya di Malang sampai sekarang. Sampai lihat itu, saya punya sekolahan Mu'alimin Nahdlatul Ulama. Sampai lihat di Jagalan itu sekolahan saya di bawah kekuasaan saya. Kalau berubah, sampean saya beri uang 100 juta, sampean selidiki sana. Hanya itu yang tidak berubah dan Roma Yatim Mabarok Nahdlatul Ulama yang di bawah kekuasaan saya. Lain-lainnya saya tinggal ke Lamongan sudah berubah kabeh. Ya, jadi kalau akhlak karimah, programnya yang dibangun, bukan gap royokan jadi pemimpin. Pecah kasruha la yujbaru, pecahnya sulit ditambal. Nggih napa nggih? Maka ndak perlu sekarang di apa? Dikandani wae. Apa fanatik-fanatik ya? Nggak perlu fanatik, harus dikandani. Wong NU iki harus dikandani. Royan kursi gak sampai empuk ya ini. Aku tuman aja ini. Jadi apa? Wis dijenengo Nahdlatul Auliya, pecinta wali. Lah, tanah Sunan Giri nok ndi? Tanah ini Sunan Giri nok Gunung Sekar Kedaton. Sekarang dibangun masjid. Dulu begitu saya temukan dibangun masjid oleh orang yang terkaya di Gresik, namanya Haji Ridwan, toko emas Persatuan. Sekarang di over alih pemerintah dan dibangun oleh bupati sekarang ini. Saya kemarin didatangkan untuk diinterview Gunung Sekar Kedaton itu. Sekarang dibangun dengan 10 M. Ziarah mereka itu masjidnya Sunan Giri yang asli dan di situ kita bisa iktikaf. Itu ulone gede-gede deh sian. Sebab itu ditanami oleh imperialis kapitalis Belanda, wit-witan sing gede-gede dikai ulo, dikai kuburan-kuburan, padahal tidak ada mayitnya, supaya bekasnya hilang. Dan setiap orang-orang yang membunuh Bupati Gresik, Bupati Belanda, tapi bukan Bupati Indonesia, Bupati Belanda Gresik itu, toponya harus di Gunung Sekar Kedaton itu. Begitu ada bupati sekarang diangkat, besok mati sak bojone sak anake, begitu sampai tiga kali. Akhirnya Gresik tidak bisa jadi kabupaten, tapi kawedanan. Barang wis merdeka jadi kabupaten meneh. Kono tanahe kono tak jipik, tak gawa nok mah lah. Baik, iku nek nerangno wali ya gak sida kajian Maulidin Nabi ya. Ah, Pokoke sapa sing gak duwe dhuwit, timbang ado-ado ziarah Wali Songo, apa meneh akeh bencana saiki, cukup nok Malang, Fatihah Wali Songo mesti keterima. Masih ono kene ya keterima, padha wae. Jadi dengan akhlak karimah, Sunan Ampel itu diberi tanah Ngampel Dento gede. Kok saiki cilik lah, dipeki wong-wong iku kiwa tengen iku tanah Sunan Ampel kabeh. Ya, ditanami di nggone omah wong Arab-Arab iku. Ya. Repot usirane karena de facto sudah tanah yang zaman tahun 25 itu sudah ditempati orang, sulit ditundung itu, sulit de facto. Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu, maka kita harus sholawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nek akeh sholawate ditarik mek Ka'bah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Loh, istighosah gak akan diterima nek gak maca sholawat. Diterima mboten? Gak diterima. Tahlil amek molo-molo ya gak diterima nek gak maca selawat. Nggih napa nggih? Sallallahu ala Muhammad sallallahu, tarik cepet haji, cepet haji. Maca selawat terus kok gak kaji-kaji, tetep haji. Apa nek maca selawat akeh, besok nek idza zulzilatil ardu zilzalaha, balung-balung mencetat ya, sampean mencetat nek nggone Kanjeng Nabi ya, idza zulzilatil ardu zilzalaha, kiamat mudar wong kabeh, balunge mencetat rona rene. Akhirnya balung kita kumpul mbek Kanjeng Nabi. Tapi nek gak tahu sholawat ya, idza zulzilatil ardu zilzalaha, balunge mencelat nok mau cetung, nok guru bacos, nok raja bus, ambune gak enak. Ah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, itu singkat singkat. Istighosah torikot manapun juga iku nek diperes-peres, torikot manapun juga nek diperes-peres iku dadi telu: istighfar, tahlil, sholawat. Jadi nek repot-repot maca melok torikot ya iku wae ya. Resane torikot tak peres-peres jadi istighfar, tahlil, dan sholat. Wes mlebu tarikat iku. Ah, zaman modern ini banyak perguruan tinggi, banyak orang intelektual Islam, profesor-profesor Islam sama bicara. Dikir dan pikir itu harus konsisten. Dikir dan pikir itu harus signifikan. Gitu? Nah, bilang dikir dan pikir itu harus koheren. Ya, begitu zikir, begitu pikir, dan begitu pikir, begitu zikir. Nanti pireng ngoten apa mboten? Bolak-balik pireng. Tapi bagaimana applied-nya, pelaksanaannya, zikir dan pikir itu konsisten, sehilir semudik, sejadi sejalan. Ini kita harus tahu, apalagi zaman sekarang, zaman globalisasi, zaman borderless society. Border itu apa? Terbatas, less tidak terbatas, society masyarakat, masyarakat tidak terbatas. Dengan internet kita bisa meninjau mana Amerika, Inggris, Jerman, Prancis, Bangladesh dengan internet, sebab daerah sudah tidak ada batasnya. Uni Eropa itu kalau pergi dari negara ke negara lain sudah tidak pakai paspor, sebab sudah borderless society, masyarakat yang tidak terbatas. Itu harus tahu dikir dan pikir. Konsisten carane ngeten. Ini kula ulangaken. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Lagunya boleh apa saja ya. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Iki akal kita ya, merefleksikan pikiran ke tahun-tahun yang lalu. Astagfirullahaladzim. Nalika nok madrasah nyilih buku gurung dibalikno. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Nalika umur 18 duwe utang sampai saiki gurung dibayar. Sebab dosa al-madhiyah itu masih dicatat oleh Allah. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Aku umur 18 kok ya mangan onde-ondene watun ya, nalika ngopi nok kono gak kondo-kondo, sing tak bayar kabeh tak bayar, onde-ondene gurung. Lho, nek sampean mangan nok restoran gule, sate, macem-macem, kerupuke gurung nak bayar, haram kabeh, mergo sak paket. Seje nek mangan macem-macem dibayar, sesuk mangan kerupuk tok gak dibayar. Lah, kerupuk tok iki sing haram. Nek bareng-bareng ini haram kabeh. Nggih napa nggih? Nggih. Gurung tau diterangno niku. Nek sak paket sampean mlebu warung, wis mangan sate, gule, es jus, es krim, dadakne kerupuke gak dibayar, eling iku ora lali. Haram kabeh. Mergo sak paket. Astagfirullahaladzim. Eling-eling umur 20, padahal umur sampean pun 60 ya. Astagfirullahaladzim. Aku tahun ngono iku ya. Aku kok misuhi tanggaku. Astagfirullahaladzim. Tahun ngono mau aku dikongkon ibuku mendelik. Astagfirullahaladzim. Wis umur 30 tambah belara aku. Umur 30 iku ya nggawa sepedare wong ya, rusak. Mestine nek cara hukume sepeda disilih rusak iku kudu didandani. Tak balikno dengan alasan pancen rusakan sepedamu. Astagfirullahaladzim. Aku rabi tahun umur 30 gak tak kei blonjo bojoku. Astagfirullahaladzim. Aku tamat sanawiyah aliyah kok gurung syukur, gurung selamatan. Astagfirullahaladzim. Lho, untuk duit gak selamatan, gak syukur itu ya dosa. Ya. Gak syukru ala nikmat. Iku pirang-pirang. Ya. Berapa kali itu? Dihitung saja satu tahun jumlahnya 360 hari, mempunyai kesalahan 360 hari. Ya, satu tahun. Nah, umurnya 60 tahun. Itu kalau setiap jam, setiap hari ya, kalau setiap jam berapa? Setahun itu berapa jam? Padahal setiap detik kita salah.